Kanca-kanca, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, anda warung tapi ki belum buka ki jam segini ki galau harus tak terne. Teman-teman. Ki lagi mereview ki hari ini belum dibuka warunge. Ini kowe iki semontan lho, dapet tenan kok iki terusmu. Kece udah bakule galon wis siap pengantar nggih ya pas ning omah. Bakul cek kumut-kumut. Iki bakule sik kumut-kumut. Tak popo. Sing penting aku sarapan. Lho, wis sarapan. Iki wong ngene Tegal apa ndi? Tegal. Golek rambian. Oke. Ora usah soteng lambine. Oh, ngan ke diobral lor. Buriku diobral, habis rasa tak duduk nih. Si aneh si jenis. Ki cuaca deh, si mendung mendung, alhamdulillah. Si suwi ya? Apa? Ije. Ya, masa aku tak tinggal? Ketinggalan? Iya. Ketinggalan kan? No? Tak ingin cengit lo nampun yang buriki. Yo kapok, kapok. Wah. Wow. Iki cek nganu. Iki cek mengorah-ngorah, cek babu. Menang ah. Mau otak mau syuting. Oke. Tak kan dulu lho. Ah. Kita iru keto. Bel. Dingi sore gara-gara enggak isa-isa iki. Seto, wit ngelala apa pet ngelapu tapi ringmu ya. Menang kok. Kok mau gripis? Ya Allah, ini berbahaya tuh minggu belerat. Iki ki pesugihan iki iki. Masa Allah. Lah dia pesugihan iku dene dingung ini ki lho. Masa Allah. Iki kurepmu sukses e piring ngene-ngene iki dipelihara. Kuwi iki peliharaan yang bisa membuat kita sugih iki kuwi to. Wih apa itu sih tak dengan wih, tulan anak si tak wih, ceng rupanya coklat wih. Ipun. Oh iki ya, mah. Salah, saya iki bi itu lek garap iki jadi lek mangan ki. Iki darah ni kan hidup kau ting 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 lek cumi. Ya sebelum berlanjut kayak aku tak ngeduk di galon ni sih. Wah, wongnya harus masak kangkung. Iki lho lho kangkung. Sing butuh gas ya ready lho iki. Garek piro tapi iki? Papat. Ready. Garek papat. Sing butuh gas ready. Oke, mbok ora. Oh, yo, iki Mbak Mun iki yo. Iki selain dodolan ning arep iki mesin jahit. Mesin jahit gawe capil. Lah ndi capile iki? Capile ning arep etan kompor. Oke. Okay. Gawe capil. Barang. Celor aku tak ngeduk nih galon. Tak ngeduk ke galon dulu ke dene tak lesek iki. Sik, tak deleng omah sik, Lur. Ke galon iki tak duk nih dulu. Aduk nih lor. Oke, selain pengusaha minuman dan sosis dan sempol, iki gawe capil barang. Yo, usahane tabung barang. Iki tabunge terus gawe ning kono enak mesin jahite. Yo, mari ngono.
Isik. Isik-isik. Isik buruh isah-isah barang. Ada jerakan iki. Heeh. Lek ijek no galone entekno dhisik. Heh? Jan isine ijek no. Batinku gak tak sok nang dhewe ngomong gowo. Ora tak gowo. Ya wis. Ben tak pisan lho. Timbang nyali ni ada. Sore kan tak ijek ngono maksudku ora tak mong saiki to. Iki ijek buruh ora-ora. Sing butuh tenaga apa yo gelem. Pendapatnya disilakan di kolom komentar, oke? Okay? Oke. Okay. Selor aku tak pindah teko kono tapi aku tak mubeng omah sik. Oke, okay, aku mubeng ning mae Mbak Mun. Lha iki laos. Laos iki lur. Perlu ditanam iki. Laosnya. Halo bibit. Oke. Mbeknya 3, anaknya 3 perempuan kabeh. Iki tegale Pak De yati terus duluri burung. Wah, suasanane morning dan mantep. Omahku ning kono, Putuk Wajan. Iki pokak ya mengkeret renek woe. Godhong telo kok ya mungkeret. Iki apa ndu? Ya njaluk kata-kata hari ini. Weh, goyam-gayam ketoke wis sarapan weh. Permadae. Lha weh. Goyam-gayam iki. Apa sih tak sangi turu? Tempe. Mang tempe. Mang tempe. Wis susu mentok tempe lho iki Joan. Beh. Wis bareng-bareng ya. Lha ngenteni apa? Lha wong ketiga ngenteni udan, udane wis ditekani sik urung. Wis iki ya. Aku wis mari kok. Aku wis mari diingin no. Hah? Wes, lha kok rame kok wong kaya laron kene aku. Kono grup ini tugi ini danang kono. Oh, tenan. Lek wong ngamek kaya laron. Ulur. Lek iki lho banyak to ya ulur. Tapi enggak ketok kene. Okeh yo an rame wonge. Oke, bakal dicapai lur. Ning mburi, yo. Ki. Ki bakal dicapil. Iki jeroane. Eh, kuwi tengah-tengahe ngono kae, Ding. Oh, rangkapane wi lek nganu kan kira gede-gede. Terus lek masak iki yo ning kene barang, yo ning kono, yo ning kene, ning kene iki biasane dengke godhoki banyu. Karo lek adang diwul iki ning kene iki. Terus lek goreng-goreng karo lek kelan ning kene iki. Engko bolong lek rong gilane koyo ngono. Lho lain apa? Lah aku karo bojoku lho. Lah koyo tere kartu-kartu wis suwi kae. Edan. Ayo. Ben gak njeluk kata-kata hari ini. Oh, kata-katane apa ya, Jal? Kok panggange ayal ya jali apa? Apa ya? Ya sing tepak sing karo cocok suasana apa sing piye? Kesuksesan ini gak harus menunggu sempurna. Yang penting kita itu semangat. Semangat dan jangan pernah menyerah. Terus berjuang. Oke. Okay. Ya wis ngono kuwi. Wis ngono kuwi, Dok. Titik enggak pakai koma. Ya enggak ada titik, enggak ada koma. Lurus saja. Oh, lurus saja. Wah, Pak Ria ambil macel nggih ladon apa mek gerku? Alah, aku ki lek nang Tegalan ngono kuwi serang ganceng. Wis suruh sampean nang Tegalan. Kalau lek ulur jagung lek aku kober ya tak ewang. Dene gak kober ya, engko ulur dhewe. Gitu. Gini-gini ki suasanane ki ngarep lawang ki dolan ki lore. Nggih sing njaba lur pemandangane tenan jan pos ojo angine semilir. Aku sing ngomong yo dheke kono dhewe, aku ora ngomong kok. Ayo. Nek di YouTube-e gak ana filter, nek TikTok kan jek mendingan ana filter. Iki kan nganu.
Iki kan alami, natural. Asli real. Asli real alami. Bagian ini pemandangannya jancu wajuk. Iki rada niki rada panas lho, mau niki jan iyu penek asume kloro gedik-gedik. Telu. Apa malah telu to? Telu, telu ya. Apa loro jejer loro iki? Niki nek godhong ke atas ora ora kok bermodot iki. Lah sirahi mbok yen iki. Dek ini yo. Angger ora kok bermodot. Bayem karo tongkol ke manggene sagi mangke tetak kok ngedang ni tiwul. Yes. Jangan kangkung kae. Lha ya makane bar-bar koyetan langsung eksekusi aku kae. Hadi sampean WA ndak roh-roh wis arep. Kurang siji ta WA. Wiwi ku ulet kok. Yen aku iya rada kisuk yen kae. Ulet kadingi tambah dingin ora kena kok. Lah wis seneng nang lumayan. Oke lur ya wis ngonoe videone. Tak akhiri dulu. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Modone ilang. Iki ben tambah semangat. Tetap semangat. Semangat dan babu jar ini. Tetap semangat. Jangan menunggu cantik dan jangan menunggu kaya. Semangat yo. Itu harus. Yo. Iki bojone nang ora enak, nang Tegalan. Arek bojoku tapuk ya aku. Ya ora kira. Wonge bojomu sing dilesop. Mundur ora gelem kok kae. Cita kae. Lek ora ditolong.